Sia sinande-nande ini mesti kotubah lebet tresno lan sabaya pati marang Raden Widatmaya wis prasaja anandar branti sriyane datang ngraita kang tinirka katyange pribadi Widatmaya putranira Suralawe Adipati Tuban Sriyane ngeputrane ngaji wong sapati nalikane uni kapopo ing madya laku dok prang tanci lawan minajingga sinande-nande katresnaning Widatmaya dinempite ning rarasiyane senadyan wakasanira kaping lampun halambuh negara murwakani bisungsung lelipur enggak sun karepno bisa ambidiko selawase yo mung ambidiko tapi kenanji mane ceritane wis beda saiki ne riko sing ono jika wong liya angsun karepno bisa ambiriko selawase yo mung ambiriko tapi kelenji maneh ceritane wis beda saiki ne riko wis sing ono jika wong liya
sun rasa. Sun karepno bisa ambiriko selawase yo mung ambiriko tapi janji maneh ceritane wis beda saiki riko wis sing ono jika wong liya kelangan saniki wis kelangan dunya bangsa nema lorong rasane di mula lorong kujangan jika wong liya lilo sun coba ngaliaken masih abada sun rasa kelangan saniki wis kelangan dunya angsane manima lara rasane timola lara kujangan jika wong liya lilo sun coba ngaliaken masih abada sun rasa. Panyunan saking Kadang Sinoman. Ana hang bisa ngalangi niat iki masyota samudra sun arungi sing ana hang bisa mbiatesi welas iki masya ilang nyawa sun belani aran pian sun lakoni kanggo rika